Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Ini Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan surah kenek dihitung makaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah Abah Muki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa Mas? Ternyata Abah Muki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ono ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh ini sepuh, alim ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel barang. Lho ndi? Abahe kok buka mebel iki lho? Lah jero iku kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas koleksi tamu. Tempat makane akeh ra umum. Ngen kula niku nun sewu. Dinglik siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat iki lho. Oh, bedane mbahmu karo kula. Mula to. Sing tak gumun siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meleng kene, bannere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Tapi jenenge cara anune pancen ikon. Dan nun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi kae. Di depan Nang dhuwur tahun 2022. nggih. Oh, Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. wis nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026 Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Narada. Nah, Narada ngagem brewok ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang iki 2 minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe Marem. ngoten nggih ngoten ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku kebak niku Wayang sing enek jenggote Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane. Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten ate ngaji kok. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al-Badru Alainah. Lho iya no. Yen sepi dawuhe abahamu lereng, nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas kalian dalu menika. Iya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten. Oh ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae.
Dadi cakra budaya wis saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki, San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten? Sing foto sing jemben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Krisnia ta? Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu nggih, foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelken kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main kok. Anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudoh-dudohke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin ngelamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu carane dinas. Loh, dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Loh. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya.